Bot-bote pingin ngentengake sesanggane sing lanang, Surti rela tandang gawe sembarang kalir, dadi buruh umbah-umbah, melu tandur ning sawah tangga, luru barang-barang rongsokan, kabeh dilakoni sauger bisa ngasilake duit supaya kendile ora guling. Guru lakine Triman satemene wekil nyambut gawe, saben dina pakaryane ndres legen ing pekarangan kidul omah tinggalane suwargi bapake. Legen dresan mau banjur didol menyang kutha. Senajan uripe prasaja nanging ora nganti kecingkrangan. Anggone Surti ora gelem tengok-tengok mau, merga duwe pangangkah bisa ngragati sekolahe Bagaskara, anake sing lagi umur 4 taun nganti tutuk. Karben uripe Bagas ing tembe ora rekoso kaya wong tuane sing nyambut gawe kasar. So yen gedhe kowe kudu sekolah dhuwur ya Le, ben bisa dadi wong pinter, bisa mulyakake uripe wong tuwa. Pangundange Surti saben nuru-nuru Bagaskara. Nanging kojur Triman ceblok saka wit aren sing dhuwure 7 meteran. Senajan nyawane isih ketulungan, nanging usanane Triman cacat. Jare Mbah Wirya, tukang sangkal putung sing nambani Triman, balung gegere ana sing selaya saengga dheweke ora bisa sampurna kaya sadurunge. Triman nandhang lumpuh, saben dina mung lumah-lumah dadi kembang amben. Surti nampa kabeh pacoban mau kanthi legawa. Dheweke eling marang pituture Kyai Amin, guru ngajine mbiyen. Kyai Amin ngendika yen Gusti Allah paring pacoban lan sing diparingi coba mau bisa nampa kanthi tawakal, mengko bakal diangkat derajate. Ing sawijining dina nalika arep mangkat ngedol rongsokan menyang gudange Kaji Bakir, Surti ketemu Timah bakul iwak ing pasar Krempyeng. Timah tawa apa gelem upama Surti dilebokake dadi rewange Juragan Sukri. Yen kowe gelem mengko tak terke mrono, Sur. Wis suwe Bu Sukri mekas nyang aku supaya digolekne rewang, ucape Timah. Ora nganggo mikir dawa, Surti terus mantuk nyaguhi. Juragan Sukri sing duwe usaha dol tinuku besi tua lan duwe peternakan sapi kuwi pancen kawentar sugih. Omahe magrong-magrong susun loro. Surti ditemoni dhewe dening Bu Sukri. Wanita gandes kuwi aweh pituduh apa wae sing kudu ditandangi Surti ing omah kono. Surti uga kober diajak nonton isen-isene jero omah sing sarwa pepak prabotane kuwi. Kabeh ruangan ing lanteng isor lan dhuwur kudu kok sapu dipel resik, nanging welingku kowe aja nganti mlebu ruangan iki ya, kandhane Bu Sukri karo nuding kamar sing lawange tutupan rapet. Kamar iku panggonane nang poncoting loteng, katon surem lan singup. Lah, kengen apa Bu? Ora usah kakean takon, sing wigati wiwit sesuk-esuk kowe wis kudu ngawiti kerja, pocapane Bu Surti sengol.
Surti mung mantuk ora nyawang praupane Bu Sukri sing malih mesengut sajak ora seneng karo pitakone mau. Dina-dina candhake Surti sida nyambut gawe dadi rewang ing omahe Juragan Sukri. Dilakoni kebak ati bunga, kabeh penggawean ditandangi kanthi rikat. Omah gedhong kuwi yen awan arang dienggoni. Juragan Sukri sedina muput ana gudang. Wondene sing wadon tunggu toko emas karo ngajak anake sing lagi umur 3 taun. Mung sing gawe erame Surti sauger dheweke reresik loteng, atine tansah tratapan. Githoke mengkirik, rumangsane kabeh saparipolahe kaya diuwasi mripat sing ora cetha ana ngendi dununge. Kadangkala irunge uga mambu, gandane menyan. Surti nyidhem rasa jire mau ing atine. Kaya sore kuwi nalika lagi nyapu jogan sacedhake kamar sengkeran, atine Surti kumesar. Apa maneh keprungu swara lirih ngeses-ngeses saka jerone. Capet-capet kupinge uga nangkep swara srek srek srek, kaya kuku-kuku tangan nyakari lawang saka jero. Kringet anyep nelesi sakujur awake Surti. Tangane wel-welan dumadakan lawang kamar mau mengo dhewe. Saka jero kamar sing peteng dedet kuwi sakweneh bleger gedhe dhuwur kanthi awak sakujur kebak wulu metu, rambuté gimbal, tangane dawa klengsreh jubin. Mripate sing mendolo abang branang nyawang Surti manter. Surti sing banget kaweden njur ambruk semaput. Nalika buka mripat ngerti-ngerti awake wis mapan selonjoran ning kursi ruang tamu. Juragan Sukri karo bojone ngadeg ana sisihe. "Kowe mau mlebu kamar ning poncot loteng ya, Sur?" pitakone Bu Sukri sereng. "Mboten, Bu," sumaure Graya. "Kula wau nyumerapi makhluk gegirisi medal saking lebet kamar. Kula ajri saestu, Bu. Lajeng mboten enget napa-napa." "Blaik, Bune," aloke Juragan Sukri kebak rasa sumelang. "Nganti kelalen jeng wis wayah setor." Sawise kesehatane pulih, Surti pamitan mulih, nanging dipenggak Bu Sukri. Dheweke ngakon Surti mangan dhisik, senajan gumun merga lagi sepisanan kuwi dicawisi mangan dening juragane wedok. Surti ora nampik. Dasar wetenge wis luwe, mula anggone mangan dokoh banget. Nanging bareng tekan ngomah, awake Surti ujug-ujug krasa lungkrah, gulune kaya ketekak. Surti banjur ngledak ana dipan njejeri anake sing wis turu angger. Banjur les Surti keturun. Wanci esuk Mbok Sura simboke Surti bengok-bengok karo nangis glolo. Tangga kiwa tengen padha gupuh mara, kabeh padha cingak nyumurupi Surti sing jerbabah ngatang-atang nang dhuwur amben, mripate mendelik, cangkeme mangap. Jiman tangga iring omah ndemok tangane Surti. Surti isih ambekan, nanging keteking nadine lemah banget. Aloke, "Surti kena apa, Pak? Kok nganti kaya ngene iki?" cerite Mbok Sura. Jiman ambekan jero, ora wangsulan nanging malah mundur gabung tangga-tangga liyane. Nganti awan kahanane Surti ora uwah. Mbah Trima sing duwe kaluwihan bab ngilmu gaib diparani, nanging priya sepuh iku bloko yen ora kuwawa ngusadani Surti. Ngelanjak magrib, tangga teparuk wis padha mulih. Mbok Sura lungguh angkluh nang lambe dipan karo ngarih-arih Bagaskara sing nangis ngrangkul make. "Kula nuwun." Dumadakan keprungu uluk salam saka lawang ngarep. "Monggo,"
Saute Mbok Suro karo gendong Bagaskara mbukakake lawang. Pawongan pawakan kuru dhuwur ngadeg ana ngarep lawang. "Sampeyan sapa? Kok nembe ngerti iki?" pitakone Mbok Suro karo nyetitakake dayohe. "Kula Dasrun, Mbah, saking tanggi desa," ucape tamu mau. "Kula kok mireng kabar yogane sakit. Niki kula mbetos rono. Mugi-mugi saged dados tamba grahe yogane," ujare wong lanang kuwi karo ngelungake botol plastik isi banyu. Mbok Suro sing pikirane bunek ngajak Dasrun mlebu kamare Surti. Banyu jero botol ditetesake cangkeme Surti. Sisane banyu diraupake raine Surti lan dikepyur-kepyurake menyang saranduning badane. Mbok Suro jenggirat mripate Surti sing maune mendelik dumadakan merem banjur kedep-kedep. Lambene sing mangap uga mingkem. Mbok Suro sanalika nubruk anake karo nangis ngguguk. Sawetara wektu anak lan simbok iku rangkulan karo nangis mingsek-mingsek. Nalika tamune njaluk pamit, Mbok Suro lagi ngwali pangrokete. "Aku banget matur nuwun atas pitulunganmu. Sejatine sampean kuwi sapa?" pitakone Mbok Suro. Priya mau mesem dheweke banjur kandha yen sejatine tilas buruhe Juragan Sugri. Dheweke nate nandhang lara aeng kaya sing dialami Surti. Isih begja ana saweneh kiai bisa menehi pitulungan. Kiai mau akon njupuk banyu saka sumur sing mapan mburi omahe Juragan Sugri, banjur dienggo ngusadani larane saengga bisa bali waras kaya wingi uni. Lecet dina sakwise kedadian kuwi, anak mbarepe Juragan Sugri ndadak tinggal donya kanthi ora sabaine. Ujaring kandha matine anak mbarep iku merga kanggo wadal pesugihan. Krungu katerangane Dasrun, Mbok Suro lan Surti ngucap syukur marang Gusti Allah dene isih pinaringan rahayu kalis saka tumbal pesugihan Juragan Sugri. Manjing esuk wong sak kampung geger jalaran Juragan Sugri tiwas nyolowati. Cutel.